Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Seperti biasa aktivitasnya DC di sawah. Cek matun guys. Ki yo cek lanjut terus matun iki mbok cek pirang dino iki. Wong isek separo luweh nggih. Tapi wong iki kadang yo enek sing prei, yo enek sing apa ki melok. Kadang yo kocek jagung, kadang yo dudu tinggal icir. Jadi yo enek sing mlebu, enek sing metu, enek sing mlebu, enek sing metu, tapi iki yo cek lanjut ngono, guys. Pak Sukai bontote dhisik wis tak persiapkan. Iki matone kan luwih cedhak daripada sing ndek nane-nane yo, guys. Iki luwih cedhak, mangkate lah iki yo santai. Soale merem ngene wis tok nggon. 5 menit iki gak enek guys, 2 menitan lah pokok iki. Cedak tenanan kok. Wong dalane yo enak, dalane wis alus. Mangkane komah engko jam 6 kurang 10 menit ngene wis tok kono wis sedengan, wis sak ngenteni kancane sak opo ngono ki wis. Ndek iki wis do kesepakatan, wis do semayan nek mangkate aja isuk tenanan ah. Pokoknya engko jam 6 kurang seprapat, jam 6 kurang 10 menit ngono ya kok kene. Biasanya kan jam 5 lewat seprapat, setengah 6 wis do mangkat. Tapi ki tempatnya kan luweh cedak ngono lho. Dadi yo rondok di ngono guys, kayak Pak Suki arep nyemprot pari ning sawah. Rencana ki ngono. Tapi engko ndelok cuacane, soalnya suwengi kuwi udan ngantek tekan subuh memang sek gremes ae. Lah iki mendunge yo peteng. Tandure srondo beko, guys. Srondo enek kaya apa? Bubuk-bubuke putih niku lho, bentuke kok kaper. Dadi engko nek gak disemproti malah gak jebrol. Iki ditukokno obat ndek ini. Obate kuwi regane iki hampir 200. 180. Imbuh apa jenenge? Kowe ndek iki tuku obat nganu ki apa, Mas? Obat pari. Kanggo apa? Kanggo pari meteng. Lah jerene sing obat kaya kaper-kaper putih kuwi. Mbok campur. Oh, dadi ya dicampur, guys. Ya obat buah, obat daun, terus obat kaper kuwi, terus walang sangit, pokoknya sopo ae iki enteke 180 kuwi. Dadi niki nyemprot pisan tapi bermacam-macam obat. Iki mau dhisik bar sarapan, guys. Dhisik mau masak sayur menir. Terus blendrang sayur temu ndek ngicek tak panasi neh. Terus nyambel terasi. Wes witok lawoe kerupuk. Soale mbak niki wis enek 2 minggu. Bakul rayang iki 2 minggu iki gak mangkat. Soale mertuanya lagi sakit. Ndek ini pas ngepasi ning sawah kuwi, guys. Ngepasi ning sawah kok enek bakul rayeng. Iki terus mandek sedelok tumbas sayuran. Dhisik yo tumbas jamur, tumbas apa iku? Godokan jantung pisang, terus tumbas lombok, pokoknya blonjo sekalian, guys. Nek gak ngono, engko nek isuk niki kan wis kudune 4:30 kuwi wis mateng. Nek gak ngono malah nek dadak blonjo, dadak masak, wektune gak nyandak. Cuacane mendung. Wis hampir jam 6 lho, guys, tapi kok isek ngene. Kene iki trocah borot ki kondi ki teng anu meteran malah. Angger pendak esuk angger baru kok malah borot ki anu meteran apa ora iki. Borote kondi. Kok iso borot ki lho. Teles ya. Yo hawane nek koyo ngene iki piye? Tapi deseh sang ujas-ujan kok, guys. Dan sak wayah-wayah maksudnya gremes kena di
Nunggu. Tentang urung wayahe balik wis. Udan. Ya pengen nyeblok neh udan iki iki. Itu mergae apa ora iki? Wis ngene lah tetep panggah mangkat ya guys. Paling ya terima kritik ngono tok. Iki terong, temu ambek waloh. Dek ini entukku nggawa jangan wagi, sampean gak mangkat. Tibake yo menir iki jangan menir nggawa menir, tapi dek anyep ngene hewane. Lah dek iki ora takon nggawa lek serintil jangane. Lah ora ngentekno Mbah Ngas yo nggo jangan kates. Sing aku nggo jangan temu, sing lek seri nggo jangan tahu. Temandang papat kok nggo jangan kabeh lho, Mbah. Wakku terus takon golek sri timbangane nggo mulih kontal kantul. Endi sawah Mbak? Mbok anyar kono. Sor tower kuwi. Walah padha ae. Dalam? Sing wedi sing duwe. Wedi duweke. Lah ya wedi duweke. Lek Sri kok suwi meneh cah? Aku mang ngene Mbak udan subuh mang. Sida mregae ora ngene iki aku ngono. Lah subuh-subuh keratak. Sida mregae ora. Lho, lah Mbah Ngastri walah wis ngenteni ngene Mbah Nyami kae ya. Walah, sitok wis ngenteni ning gone Mbah Nyami kae, guys. Ning gendengan kae lho kono. Iki omahe lek gandul. Lek gandul sing biasa apa? Syuting karo Mas Lalimantan ke lho, guys. Endi wonge ke lho? Dul. Ditekokno pamili online, Dul. Seneng awak karo mbok kasih. Kok tak kasih mendino lek ngono kok. Sok. Sok. Kok ora dikasih piye? Lek gandul guys. Ya Allah. Terkok banter kok ngono yo. Iki omahe lek gandul, iki omahe anake lek gandul sing iki. Penggane nek esuk momong guys soalé putune iki angge umur 1 bulan. Terus iki omahe lek gandul. Angger ndang mbok loloh es krim mak meneng Timbo. Lali neh. Ora nek banyu puluh nek sumure ora nek timbane. Nggih, dadi sik Mbak enteni kono. Enteni lek Sri ki lho engko lali neh nggo timbo. Ndek ape ijuk sampai rupane koyo celeng gupak. Gak pedhot toh, Lek. Ya wis sumure cethik kok. Cethik kok. Sing penting duwe ciduk nggo ijuk nggo. Ngene anggere nggawa lali terus ngono kok. Terus kita sawanding lawang. Alhamdulillah wis tekan lokasi. Emang rencana kan motornya digawa Pak Su guys, dhisik goncek Mbak Tin.
Dalalah Mbak Tin WA, gak situ mangkat saya mak rewel. Ya terpaksa motornya tak gowo. Pak Sungu nek umpama ki gak sido udan yo nyemprot, tapi nek udan yo libur sik. Sesuk ae percuma kok nek nyemprot terus germisan yo malah bate nganggur ya guys. Kingko balane wong 6. Wis do menyang kabeh ndiki enek sing kocek, enek sing icir. Kae sing telu matun nggone wong iki balane guys. Nek kene dhisih apa ki pulang kono ya melok mantuk. Matun nggone wong liya gak tunggale dhisih iki. Lah yo pari koyo ngene ngentekno dhuwit pirang-pirang juta, sukete buntu. Oh alah. Sukete buntu. Serandale sampean mbok tinggal kono lek Mang. Alah, yo. Hawane dik adem. Sembribit, jemborok-jemborok ning awak. Aku mangarep tuku tolak angin kok yo lali ya, guys. Lali. Padahal mandek warung tumbas kerupuk lho di sini. Ning awak ben anget dik sore ditumbasno wedang ronde karo anak lanang karo Mas Kalimantan. Wedang ronde iki rasane jahe-jahe. Siak. Ning awak anget dadi hawane adem diombeni anget-anget. Loh, lah es tehku kok jek glinting nih. Es tehku lali dingi. Gak nganu lek, gak tembus ngisor. Gak. Banyune gak merembes ning tas. Ya merembes wong aku ning klepak kabeh. Lho iya. Aku lagi yo ning lepak segaku ki. Alah. Engko nek kacop gak yo terus piye? Kok dikek ning dhuwur galeng ae yo, Lek. Aku ki nggo jas hujan bareng iki, Mang. Mbah, ndek iki yo. Ndek iki mangkat, Mbah, nek ndek iki. Ora mangkat ya tak makan sendiri. Oleh. Oleh. Oleh panganan kok gitu. Pirang dino Mbak gak petok aku? Siro lu karo. Sampai lu sampai nibo nangi mbok rewangi. Lah nggih. Ngantek kangen rasane. Mbok tak sedilo tok lu. Go ciri lali. Go timbo terus dikubyur misan, menak. Aku ndek iki kudu pipis ning gone Mbak Cici Indah kae lho. Ngono. Lah ning kene pinggiratan prak-prok gak penak. Karen sarapan, guys. Jam 8:30. Anak nganten lewat, wong iring-iring. Anak nganten no? Masih tok-tok eh. Apa meniduk ra injuk Ora masih terus masih tok-tok. Apa terus alah. Ora kutak. Lah iya. Nang kerupuk. Ning ijo. Aku tuku air antini. Sandar ya. Oh, ndang ndel. Untuk kumek dingane dia. Gendar kae nek gendar. Orang goreng aja dia. Heeh. Jane duwe ya. Enak sini. Dia gorengan antok. Ayo. Ada ijo keten aku. Makan seadanya. Aku gak tuku kerupuk ini. Loh, apa Mbah? Makan ya seadanya. Kerupuk iki lho Mbah. Yang penting sehat. Mas parkir. Sarapan.
Montore dhewe ditunggoni guys, kok ngarepe ke lho. Aman nek ning kene iki aman guys, enek parkire. Sekalian parkir mobil-mobil kuwi. Lho, montore dhewe sing ngarepe kuwi. Lho, Mas parkir hidup karo motore dhewe. Aman meskipun gak dikunci setang, tapi aman nih guys. Aku nak buat kok itu sing kacang. Aku sing kacang tok. Tak usah nganu lek kletus-kletus aku. Ayo ndang sarapan. Tangi turun iki Mas aku wetenge ya kruk-kruk. Nek ora mangan tenan nek sore. Oh guys, lawe dhisik jangan menir. Sambal terasi. Mantap. Kacangnya dosang ijo apik ya. Terus iki kerupuk sandaria. Kerupuk telo guys, ngene kerupuk langka iki ya lho, sandaria sing nggo welik seri. Terus iki sambel lombok garing yo enek, nggo persediaan. Iki lho sambelku nek do. Kerupuk apa iki? Kerupuk aneka cemilan cap bagong. Iya, gurih dan renyah. Kerupuk apa iki jenenge iki? Kerupuk tongkol. Tongkol. Kerupuk tongkol. Bagong. Lah ya rak mereke, Dil. Kerupuke tongkol. Mbah Ti, gak jeluk jangan menir, Mbah. Sampeyan gak nggo sayur no, Mbah. Lah yo iki lho, Mbah, Mbah. Ning ngarepku kene lho, Mbah. Pindang kok apa kuwi? Lah ngarepku kene lho. Nek kaya anak tiri aja. Lah yo. Marai posisine yo ngene yo, guys. Posisine iki gak mandes. Dadine yo ape nyagakno tripod ki mir-mir, etan, kulon, banyu kabeh. Galenge ciut. Kok nek gemplang malah babar pisan ki. Posisine sing gak mandes. Gak. Pulang guys, waktunya pulang. Jam 11 lewat 5 menit. Iki yo, pinggiran iki. Lah yo, nyeruh was neh. Nah, aku tak ngono sak poke. Ayo. Oke. Oke. Kabur. Lewane iki lewane iki ngene sambat ngene ya. Pusing aku. Pusing kowe. Aduh, pusing. Aduh, pusing. Apa gak ada duit aku ngono. Pusing ngono. Mikir apa, Nduk? Pusing mikir apa? Pusingnya mikir apa? Mikir apa? Gak krungu Mama mikir apa? Betul. Jadi ucapno Di. Kuwi lho kulite mbok dipisah, sih. Mama dikasih. Iki enak mapak. Cek Mama endi dikasih ya? Alhamdulillah rabbil alamin, ya Allah Gusti. Kulite dua. Bar mamneh guys disih wis ngantek glegek. Sampah. Gak ngerti. Mana apa? Gua sampah. Apa? Yo, nek dikongkon. Sampai yo mama. Kakak apa gak dikasih iki? Kemang iki didulang ibu iki, Dik. Kontang mantuk, didulang ibu. Lho kalau wis diceluk wong ijek wong Pakde nek kon ganggu yo. Nek kon ganggu iki jan walah. Kape didulang Dik, kengko rak segane nyecek kengko. Kulit iki mbok pangan apa? Kontang mantuk didulang ibu. Pitik mau dicekel Mas Adam sing diri. Kok ora? Mas bola. Mas Adam iki. Mas Adam wonge dengi bondo Mas. Nakal iki. Dari mama ke bawah ya. Enggak. Boten.
Piye, Dik? Gak. Aku duwe es krim gak nyuwun. Gak nyuwun. Anu. Ya, nganu. Kak. Ndang mantuk, ayo, Dik. Ada anu Nang budal ning warung. Ya mantuk. Mantuk sik. Mak pengen warung. Kita Kok mantuk. emang di, Mak? Mas Adam malu dipampiri ning kono. Mas Adam. Kene gak sah dijak. Ya kowe nang mantuk. Ya dijak. Pakde cium. Cium sik. Piye? Kena apa? Kena bengos. Aduh, kena bengos. Kena apa, Dek? Bengos. Kena apa? Kena bengos. Sakit. Mas Adam dijak apa ora, Mak? Mas Adam dijak diisae tinggal. Duh. Ngono, Dek. Derek. Wong kok. Lah anu ning gone Mbak Tin apa sing es krim sing kuwi ya biru kuwi ya? Es krim corong kuwi lho. Corong ayo. Nah mantuk. Iki lho, Bor, apa? Iki lho, Por, anak empor. Anak empor. Yo, saka emang ndi, Kak? Iki lho ning meja iki lho. Es krim sing ndi? Aja nakal tambah ra tak tukokno lah. Aduh, kabur. Masak anu. Nggawa permen kok sak baskom iki nggo apa? Marai untu. Piteke sing Marai untu entek kuwi. untune tak aku gigis. Ya gigike marai habis. Marai gigis kakan permen. Nah. Hitung berapa? Berhitung, Dek. Satu. Piye ndang? Kakak Adam mang nanti le. Ya nang mantuk. Ayo. Disenani Teman. wong. Gak usah. Rono. Pak Dik nek kon nggodho iki jan pokoke. Duwe iki lho. Kon nggodho iki Kak, pokoke. permen es krim. Es krim juang kok. Gak usah tarap. Wis ra sida. Derek Kak. Saja lah. Ora sida mangan. Ayo nek derek ayo. Coba ayo. Ayo nek derek Kak iki lho. Adam iki gak usah Kak. Ya wis ayo iki disinggahno sik. Singgahno sik jaluk Adam singgahno sik. Oh alah yo. Cepetan. Harus nyumbang, guys. Nek Islandar wis sing kok ibuke iki lagi, Bu. Golek sepadane klambi ya, guys. Dadine bajuke warna apa? Sandale warna ngene. Pantes ya, Dik? Pantes. Coklat. Ayo ditanya. Wes ayo. Yo, Pak Su. Rokoknya sak slop. Bang. Dese. Bawa guna. Lambi ikun. Ora apa-apa. Lah ngamu pundi? Gak nggawa dompet. Sik tak nggawa dompet sik. Engko gak tambah jajan apa-apa? Bismillahirrahmanirrahim, guys. Angkat buah. Kameretan pateni ya, Dek? Yes. Mbak Nisa. Mama tunggu ya. Mama tunggu karo Dek Iza bareng, guys. Oh iya, HP. Kak sak kemana jajan lah? Nang kurang.
Alhamdulillah tekan lokasi guys, iki mumpung gak enek musike. Adro anangnya jagat. Nek sanek musike gak wani. Mang jam pokoknya bar maghrib loh. Balik lah ngono habis ki Dia nangis makin apa? Mas Haji sak ngidul. Ambekan sapa ki Mas Arif ora iso dolanan PS Kayak yo. Bisa mang anu Pak Bapak itu kan. Kok ngapain? Anyep-anyep ini kok yang jeluk. Yang boleh wedhus sambune ngene iki yo. Heeh. Nah kalau udan remes Ora. Terus sehat ya? Yo alhamdulillah sehat. Ndek Yo ndelok manten. Aku nih sawah. Matun aku. Sing bojoku iku bengi ae karo jago. Saya dalu, saya rame. Tamune guys. Mau pisan. Loh. Neng iki putu loro berarti. Anake ndak lho. Tuh. Ndak. Lanang kok itu le. Dia anaknya. Wis anake adine Anis lanang. Anu. Jadi ben anake Anis to. Anake kan siji tok ya, Le. Anis tok kuwi. Duwe ne. Kayak pangkle gue aku deh. Tapi awet ngono ke wae. Iya. Tapi lek jen barang melok balik apa ora? Gak yo, iki kan dulure iki. Dulure lek iki. Lek Parijan, mbek Pariyo kuwi dulur lanang.